Dia menika Bu Yuyun Sumirah. Oh, Bu Yuyun. Sing daleme saka Bluro. Heeh, betul. Iya. Sembah nuwun wis melu ngayomi cakraning rat. Ayo no. Ben dicontoh karo sing nom-nom kuwi. Ayo. Jejere Bu Yuyun. Jejere Bu Yuyun piyai kene wis ora asing meneh no. Piyai Kenduruan terusan Sari Ngembat Singgahan iki wis karo Mbak Imroatul Ima Firdos wis ora pangling. Oh, Mbak Ima. Heeh. Daleme saka Randuagung Kecamatan Sumber Kabupaten Rembang. Iya. Jejere Mbak Ima iki saka Ponorogo. Mbak Utari Gondo Paeran. Bener. Pari Gondo Paeran. Iya. Bathuke ajeg nonong, ajeg no. Ayo. Mok kira kepangan corona ngono ya. Jejere Mbak Utari. Mbak Rani. Iya saka Ponorogo. Ki Mbak Rani, Mbak Utari, Mbak Ima ki sarjana seni. Iya. Jejere Mbak Rani, Mbak Yosi Dian Pratiwi sing saka Blitar. Jawa Timur meneh. Iya. Sing sok nembang gedhuk kae. Jejere Mbak Yosi, Mbak Sulis Eva Fitria uga saka Blitar. Blitar. Ponorogo, Blitar. Iya. Jejere Mbak Sulis Eva kuwi Mbak Febri saka Loh Gede Kecamatan Sumber Kabupaten Rembang. Anyaran no. Iya. Jejere Mbak Febri, Mbak Lila. Iki uga saka Loh Gede Kecamatan Sumber Kabupaten Rembang. Iki yo anyaran. Pindahan no. Iya. Yo anyar gris. Iya. Ya ditanjakke siji mboko siji. No, tanjakke no. Diwiwiti saka sapa? Tak wiwiti saka pinggir dhewe kae wis kangen suarane Bu Yuyun Sumirah. Larase pelok 6 sinom nyamat. Oh iya. Bengi iki uga bertebaran bintang tamu. Heeh. Pelawake ana Mas Jolang, ana Cak Komet, ana Cak Dodok. Oh iya. Oke. Ayo. Pak Parmadi Sembodo kok no. Iya. Sembah nuwun rawuhipun Pak mantan camat. Sapa Pak Hendra? Oh iya, sore mau wis WA aku ana. Iya sembah nuwun Pak Hendra. Wis sing dalu Bu Yuyun. Sugeng dalu. Nggih, kula kanthi sowan wonten Laladan Sidoasri Kecamatan Kenduruan Kabupaten Tuban. Pripun pendapat panjenengan penonton dalu menika dos pundi, Bu? Kebak sanget. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Do kangen mirsani wayang nggih. Menawi ngaten nggih. Kula piyambak nggih kangen nyinden niki. Padha. Kula nggih kangen dialang. Nganti mancal keprak iso ora bareng karo kundange no. Neno jrek dlang jrek ngono enak. Iya. Suwe ramayang. Nggih. Monggo Bu Yuyun sinom nyamat nggih. Nggih. Monggo.
senggakane para penggerong Mas Taslim karo Om Hartono rungokne piye? Pak Sakirah asli king Madura. Leren nggonmu serakah mangan duit negara. Wah, korupsi. Nek korupsi negarane dhewe rugi. Mula terus kuwi apa kuwi? Iya. Monggo dipun lajengaken, Bu. Aja lali agaman lan rukune. Ya manut kapitayane dhewe-dhewe ya nok bebarengan ndedonga mugi-muga ing taun anyar ing warsa enggal ing Sura taun 1954 taun Jawa utawa 1442 Hijriah iki Nusantara enggal tentrem kalis saka rubeda hayu hayom hayem. Ya. Lajeng Bu Nyidasi mah dirabi Walanda aja sok adol gagah mabuk sedina-dina wis ora usume mabuk-mabukan dem-deman. Jamane wis serba teknologi canggih, yen ora mengikuti jaman ora gelem sinau malah keri karo kancane. Iya no. Suarane Bu Yuyun bergas ya no. Ya bergas. Engko entake kanggo. Oh nggih suwe mboten kangge nggih Bu. Nggih. Aduh. Mula suarane rada seret-seret pripun wonten. Mungkin bar sinom buacutke si kucing kok komet karo dodok men metu. Oh ngono. Mas Julang wis ana kok Jakarta iki wis babas rene no. Iya. Lajengke Bu Wah. Brek sing padha sayo ha sing rukun-rukun cak komet cak dodok rene munggah ini
Selamat malam Wilujeng Dalu, Cak Dodok, Cak Komet. Wilujeng Dalu macange kali Mbak Limbo, Pak Sikit. Alhamdulillah pripun pawartosipun, Pak? Alhamdulillah sehat. Nggih, alhamdulillah. Kowe piye, Dok? Alhamdulillah donga pangestu panjenengan pinaringan wilujeng mboten enten alangan setunggal pun napa. Nika lho sing ngajeng ngadeg sing mburi lungguh. Kuwalik to, Mas. Sing ngarep kuwi lungguh, sing nguri mencolot ngono. Ya jelas sing nguri yo. Yo duduk semua ben. Lah, nggih. Iki ning lapangane nggone isih ora cukup. Mergo kangen. Lah luar biasa Pak niki. Wah kula wau mlampah. Kangen hiburan. Kangen hiburan, penontonnya membludak napa wau sing teng mriko Mas nggih. Ngantek liwate ora iso lho. Ning iki berkah dalu iki kanggo para anu sing duwe sawah sebelah kene. Mesti do subur kok Mas. Lah kok iso? Lah padha nguyah ning pinggir-pinggir kuwi. Oh iya rasa ngerabuk berarti. Iya kuwi. Tapi Uga berkah marang para kadang-kadang bakul. oh nggih. Kula melu ndongake muga-muga sing dodolan bengi teng lapangan mriki kabeh laris. Amin. Kabeh padha bati, barokah. Amin. Nadyan wonten anu pagebluk corona kuwi wah jengkelne wong tenan kok. Nyuwun sewu, Pak. Jenengan anu corona nggih anu pripun mriko keadaane pas enten corona ngeten iki? Corona teko tak jak jagongan. Lho. Corona tak virus iki masa jagong, Pak. Terus tak kon mulih lho kowe iki ora ngerti. Mula pemerintah jaga kebersihan. Depan rumah harus ada tempat cuci tangan. Oh, ngoten. Ngono kuwi aku terus kelingan mbah-mbah biyen. Terus putih, Pak. Ternyata corona iki mirip-mirip karo sing jenenge sawan. Oh. Iya, angger bar layat ning kuburan ngono arep mlebu omah wis disentak karo bapak ibuke. Wah, aja mlebu omah sik, bar kok kuburan. Wis sik ning arep ngono kuwi. Ngono. Ternyata iki corona iki sebatas sawan. Sawan nggih. Lah iki corona iki kancane sawan kamahina. Oh, kok India Kok berarti. India berarti virus iki. Kok yo itis ya? Wis. Ngono kuwi tergantung keyakinan hati. Nah. Lamun to aku selamat ora kena corona insyaallah ya selamat. Selamat nggih. Angger kepercayaane wis ora apa-apa teges ngono selamat. Selamat jelas. Nggih. Ning Wong Jawa kuwi duwe obat sawan. obat sawane Mbok napa menawa kuwi iso menika? diteliti karo pakar-pakare iso digawe obat. Ya kuwi wong Jawa kena sawan, cah cilik kena sawan yo delinga bengkle ana sing di nganggo kembang kerah macan ngono kae didekek gelas, dikeki banyu, banyune diombe ngono ya waras. Waras wong biyen pokoke angger keyakinane mantep marang Gusti insyaallah waras. Rasa Luar dadak biasa. ngenteni vaksin kok pemerintah. Awake dhewe budidaya dhewe sebisa mungkin jaga kebersihan. Nggih. Selamat. Jangan lupa cuci tangan. Cuci tangan, Pak. Tapi kakimu juga harus dicuci. Wong ini iki Kaya sing ngendang kuwi kestoke dhewe pemerintah gur cuci tangan terus sikile ora tau di wisuwi nganti blutuk kabeh. kedah komplit nggih tangan sasikile nggih ngoten niku. Iya, no iya. Nggih alhamdulillah. Nah aku berarti lolos. Lolos piye? Resik jaga kebersihan. Dadi iso. Blas renek apa bersih. Lho, kuwi maksude piye? Berarti kowe ape kere kuwi mbok dol kabeh ngono barangmu. Lah jere kudu jaga kebersihan. Lho jaga bersihan. Aku rong wulan denane tak loloni tak dol kabeh resik ya. Aduh, kowe iki salah paham kowe iki. Salah paham. Nenek corona iki mulane to ngikuti himbauan dawuh kesehatan. Dari pemerintah itu sudah menganjurkan yang pertama himbauannya harus selalu cuci tangan. Itu himbauan dari Dinas Kesehatan. Harus mengikuti. Wis dah. Piye? Wis cuci tangan. Lah terus Nggonku yo ngarep tak kei bak terus cuci tangan ngono kae. ya wis. Lah nek terus nek tanggapan wetenge lesu lho kon piye dadar. Apa piye Ya banyune sing gambar go cuci tangan mau terus diombe. Yombe, sementing cuci tangan virus gak masuk, insya Allah kesehatanmu terjaga. Makanya toh ikuti dawuh kesehatan, protokol kesehatan harus diikuti. ora nek tanggapan. Yo cuci tangan, sementing virus gak masuk. Ora iso tuku beras ora mang. Cuci tangan, Mat. Sementing kan gak klebon Lho virus. kowe lesu kok nekat men dadak. Lah nyapa? Wong e mbok mikir ki sing logika sing gampang-gampang. Wong wetenge lesu kok cuci tangane apa ora mbeduduk lho kene. Lah saiki tak omongi, kowe wareg tapi kena virus, milih ndi kowe? Yo milih wareg. Lah nek kena virus, Yo moh. lho, virus ki nempleke ra ketok, mulane harus jaga cuci tangan ki mau. Arep ora serduli. Ora peduli, ra serduli. Virus e petuk ya ora ketok ya ora petuk kira jotos iki saiki.
Bocah stres virus ki Ketok ora kok bingung no sak donya. Lho lah kuwi mah jenenge musibah kan ngono kuwi. Protokol kesehatan himbauan dari Dinas Kesehatan. Cek protokol ketoke combe. Combe sapa? Lah kowe Lho iki kan himbauan utang wong dinas kowe. Aku ya asline Intel. Ora intel nek kowe iki. Lah Lah apa, Pak? Kintel. Nah, kowe iki pantes. Mulane mau metu galengan. Apa enek bintang tamu metu sawah. Mune sing greget ta ya Linmas lho. Nyapa? Ora nek dagelan metu galengan jek disuloi badake to. Dianggep aku kodhok ngono to piye? Aku melok andinge ngono ki sedih lho. Piye? Karo ngrungok-ngrungono info aku ngono. Lah tibake Melok ngadeg iso disuwentak. disentak sapa? Jan kono le. Ya ampun aku ngono. Lah kowe macak cah cilik kok. Macak cilik piye wong enek yo ndek ngene kok tak. Lah wong teko kok brungkusan sarong iki ndek enek to piye? Lah angkit kuwi menyelinap. Menyelinapi jane kowe tekek to piye menyelinap? Lho, dagelan sing awor karo masyarakat yo ngene iki. Ngono. Menyelinap. Menyelinap. Terus himbauan yang kedua, harus selalu pakai masker. Mulane panitia tadi di Panpa ditulis menyediakan masker, datang harus memakai masker. Terus terang aku gak to. Lho, wo, kena pasal kowe. Aku wedi to. Lah nyapa dek wedi? Tanggaku lho mati nganggo masker. Mosok. Lho, pripun lho? Kok iso to, Met? Lho, Mambu abape dhewe glentang. Moro-moro langsung ngene. Kene apa lho? Abape dhewe ngono. Langsung kuwi wis ora usah nganggo ICU bongko langsung kok. Aku mulane tak wanti aja sampe wae. Tanggamu mati gara-gara masker. Iya. Mambu apa-apa dhewe. Abape dhewe. Tanggamu apa anggere esuk mangane batang ngono to piye? Koyoke batange. Batange piye? Ya umume masker ben virus gak menular. Iya, Terus betul. yang ketiga harus selalu jaga jarak. Constant distance. apa? Constant distance. Potonganeme kaya wong terpelajar, cangkeme Kuwi lho. kondisioner. Alah. Kondisioner gundul mamblek. Kowe ngomong apa lho, Damo? Constant distance. Pokoke ngurusi sen-sen ngono lho. Goblok. Goblok piye to? Social distancing. Ha kaya cangkemem ku lho. Ah, mangkane to kuliah. Distancing kuwi lho. Jaga jarak biar virus itu tidak menular. Kuwi malah kurang gawe neh. kurang gawe piye? Lah jarak sakmono kae kon nunggoni. Jarak. Kurang gawe. Jarak kuwi lho jarak. Jarak piye? Jarak ditun. Malah muring-muring lho. Tak kledos ndasmu lho kowe. Lek do muring-muring. Ah, lek men. Lho kene iki mbantah berdasarkan logika. Iku ya logika jaga jarak ben virus Nek gak wong muncul. anu masyarakat kene kowe ayal-ayalan masalah corona urung tok, tapi nambe aku tak tukno. Ngono lho. Wis ngerti ilmune corona. Kowe lagi tak takoki, jaga jarak ki apa to? Jaga jarak itu Ngene iki ta? ya jaga jarak 1 meter. Mongko saiki ulan ndeknane iki saurunge sura. Heeh. Iki ra usum nganten. Iya. Nganten kan mbok kon jaga jarak terus piye nak hohohihe. Sal. Pikirin kowe apa ya cukup kur. Hei. Sik to. Ki upama lho. Ya. Bayangno ra apik. Aku mbayango ki mbayango. Lho lah ya nek Ngomong nganten anyar. Terus malam pertama lah iya. dikongkon jarak. Wih, malam pertama nak jeneng nganten ki wis to ngempet ra umum. Wong aku biyen peyuh perias langsung metu mbak aku ngono. Langsung kok. Bojomu mbok serang. Serang to, Dik. Nganggo Umum. piye nyerang? Lah nyerang piye? Ya lho dagelan piye? Nyerange piye iso ditakokno iki piye lho. Lah, Mosok kok tak tak praktekno nang kene kok ya. Misale aku sing wedok nek nyerang misale jaga jarak. Kuwi kudu nganggo iki IQ. Ya carane to malam pertama download to Dek handphone. Daring. Apa ya cukup? Daring. Mas, ngono ta ya. Aku Kowe bojoku misale. oh lho cukup elek. Wong guru upama. Upama ngeten iki lho Pak, kula kok mesti digelek-elek. Kowe ora ngerti cah wedok-wedok ning kono padha celuk-celuk aku pokoke. Piye? Iya Allah enak Aliando Alcantara. Lah kowe ra ero kowe iso mlaku ae bocah bar kowe tak delok mutah kok. Aliando Alcantara. Asem iki mbok kira aku batang to piye kok. Aku piye iki? Iya kowe sayang ngono. Sayang. Lah kowe gak nang kamar to, masa nang sawah kowe? Kamar yo tak cuwi pok korangen lho kowe. Jabang bayi. Alhamdulillah bojoku bajingan tibake. Dodok lawang. Dodok lawang ki sing alus mbek bojone. Tok sayang. Nang dodok piye? Tok. Tekek. Lho, Kuwi otok-otok. tok. Lho, nyapa to kowe? Wis tak buka mangok. Tok.
Toke ping 3. Tok ping 3. Lho. Bocah ki gak paham iki maksudnya. Kowe karo kanca ra gelem kurang belas lho. Lah kuwi pase 3 totoke. Kok iso ngate Tok. Tok. tek. Tekek sakmene gak ngebreng lemari. Tak tak tak. Mase sayang. Assalamualaikum istriku. Waalaikumsalam suamiku. Sayang ayo sayang. Kita mengikuti protokol kesehatan. Apa itu sayang? Bagaimana kalau kamu aku bunuh? Bojone kok dipateni. Angel tenan tuturanmu. Lho, iki kaya Mbah Lah ngono kok YouTube. pokok jaga jarak. Ya wis ora apa-apa nggih nyuwun. Bagune nganu iki cak komet cak dodol. Nggih, Pak. Sadurunge maju lang munggah. Nggih. Iki ya ujub kabule Pak Lurah, Pak Parmadi. Oh, Pak Parmadi. Nggih, iki ya memberi hiburan warga ageng Sidoasri kene. Sidoasri luar biasa. Ujub kabule sedekah bumi. Nggih. Oh, mengeti hari ulang tahun kemerdekaan Ulang Republik tahun. Indonesia. Nggih. Uga suran tahun Suran. baru. Nggih. Nah niki lho cocok kabeh didadekno siji blek akhire tenggene lapangan Sidoasri mriki luar biasa. Pokoke nyuwun sewu kagem Bapak Kepala Desa mugi pinaringana wilujeng sehat selalu nggih Pak dalam memimpin masyarakat sini luar biasa. Pak Parmadi piyantune wah lembah mana. Lembah mana? Pun ngertos gemati. Lho, Pak Parmadi kok ora ngerti kowe iki ditekakno kene kok gak ngerti ngisin-ngisini to met wong kowe iki wong adoh kok ditekakne iki gak roh iki ya malu no aku dadi kancamu. Iki ngisin-ngisini. Pak Parmadi Sobek. Aku omong lho kok sok. Pak Kepala Desa kok gak ngerti lho. Sing pundi ta? Pak, wilujeng dalu, Pak. Lah. Kok kene sing senthuk cocok ya. Padune ora ngerti ya kok. Yantune lencir pokoke. Lah. Lah kowe apa ngerti? Lah. Menika. Pak, menika. Pak Parmadi pundi? Pak Parti ngacung. Lho. Pak Parmadi Bang awake dhewe kangelane kaya nggih. Wis pokoke dari dedonga mugi-mugi badhe ringgitan iki tanggapno wayangan ngeten iki mugi-mugi masyarakat mriki tansah pinaringana wilujeng sehat keselamatan. nggih Pak, ngeten Guyub iki rukun. didamel saulan ping 3 ngoten le. Enak ngoten pamane. Nggih, Pak. Pokoke wis ora usah mikir dana, Pak. Mboten usah mikir dana pun to. Insyaallah awake dhewe geblak-geblak pokoke. Nggih matur nuwun menika nggih bengi niki disiarke live streaming Oh nggih. Sigi Channel. Sigi channel luar biasa. Wah sing pirsani 1194 bengi iki. Nggih, luar biasa. Pokoke seneng ning kene ya Met ya. Nggih, atos-atos lho niki teng lapangan lho. Nak bapak-bapake wis ngatasi. Lah terus nek ibu-ibu Paling ana ulotek koncone ngono. Lah nek ibuke iki wah ngomor-mor anggere. Hei. Ini berarti ya eneng kasus. kowe kok yo itis men to Met iki. Ana kanca sijine kaya dijak munggah sih. Oh nggih. Ibar bajutan saka Jakarta iki. Walah. Sajake kon jaba wis berbahasa Indonesia. Kita iki yo lali ning Jakarta sedina wis lali basa Jawa dekne. Mas Jolan bakdo kangge teng Jakarta. Iya ndek awan iki. Luar biasa, istimewa. Ngadeg, Jok. Yo monggo Kakang kula. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal Selamat malam. Selamat malam Mak Cange Mbak Limbu. Pripun kabaripun? Pangestunipun lah patang sasi cangkemku ra payu. Ngantek sawang tok. Cangkem apa bupet? Lah iya patang sasi ra ono nganggo cangkem aku angopi sing metu malah cindil. Ya malah api no, tinggo anu animal the keluarga animal. Keluarga animal. Loh katanya dari Jakarta kok bahasanya Jawa sih? Iya ini cuma di sana cuma beberapa pendak gitu aja. Ora eneng Jakarta kok beberapa pendak ora eneng. Lah tapi ketika saya waktu denggo-enggoan itu ngeremnya sampai
sampai Mosok gimana Jakarta ya? enggo-enggoan. Itu loh yang nekuk-nekuk Tikungan. Tikungan. Oh, alah. Aku ngejak anakku sing cilik sini wong. Kenapa? Medun jlik teko kono mang ditakoki, "Aduh, bapaknya kok ketinggalan. Habis nunggu mak dadek geni." Muni ngono. Masya Allah. Ya, Mulane to, wong Jawa Itu ya Jawa ae. Jawa. Rasa sok Indonesia. Sampeyan nang kono nggo contoh gendul ya. Kok iso digo contoh gendul piye, Pak? Lah iso teko kono adoh. Lho aku ning kono iku wis resmi real sebagai model utama. Wow, model majalah, Ora. model televisi. Televisi ku sangger wong. Model apa, Jo? Model napa? Iki model kijing terbaru. Oh, batu nisan. Kijing kok batu nisan. Napa? Botok. Batok kijing. Kijing ning kali iku lho sing bentuke ngene-ngene iki lho. Ya, Oke, Bang wah. Bayi, Met. Ya kok nek nyawang Mas Julang kok iki ndak sing tau mlebu Indosiar kuwi ya, Met? Sing ndi to, Pak? Film azab. Iya kaya iya. Kaya iki. Tapi sing dadi mayat sing gak kepetek-ketek lho ya. Iya ketok. Itu takono apa ya bener? Mosok kowe lali. Piye? Sing mayat cemplung ning padas kae ra aku to. Woi. Iki sing mikul lah, sing nabrak lekmu. Kayak kan ajurmu Ora oleh ku tak pateni ndeknane. Lekmu kok dipateni bengi iki piyuh-piyuh. Piyuh. Saking gugupku aku diujar jari wong. Lho kok iso? Anten wong ngemiki tak tewabrak nganggur. Lho. Oh sampean yo ora alon-alon. Lah aku saking gugupku selak ditinggal. Selak ditinggal kanca-kancaku ku nek aku keri ora ditabohi aku nih. Iya ta kok. Ning kono mau wah genan terus mike disuwampirno ngene. Lho. Sik to, mie apa gedang? Sayut. Sayut to kok. Midot iki kan saiki ana gendelane ngene iki to, kuwatire keterak terus suwampirno ngene. Pelawak telu ndongake marang warga Sidoasri kene siji mbaka siji. Nggih, urutane sing sepur yen. Sapa sing sepuh? Ini iki Oh, Jolang. Kakak Jolang. Mesti kowe wis sing tuwa sik ape ndang mati. Ora sampean kok iso mikir kok rena-rena kok pas terus lho nak mikir. Lho, Gak tuh. ya halus tapi nyengkakno ketoke kok modele. Lho, Iki. Mataku ketutupan untu, Met. Untune nglingkap ora apa-apa. Wong ndongakno iki ora perkara sing tuwa sik utawa sing nom dhisik. Nggih. Kadang-kadang donga iku ana sing mandi sing nom ngono lho. Mulane iki njajal sing nom iki ndongake wong tuwaku karek ngresiki. Ha, kowe kan nom dhewe. Sapa roh engko ndang dikersake. Lho. Anyun Masa dikersake Pak Kades meh ditanggap meneh. Lah, Wes to nak padha ya nek ra iso antarana mundur. Ra iso mundur kene. Ya. Ra iso. dodok rene. Ya tak mundur. San. Ketoke sing Patine paham ra iso. Sing paham donga iku iki. Soale tau dadi mudin. Wah, Monggo, Met. Lho kek Lah kok cek mundur ki lho nyapa? Lah aku yo ra iso e. Wong gedeng. Urut kok saka kowe, Jol. Monggo. nggih. Wis ndukake ora sadodo wong piyai mriki niku wis ahli ndonga. Wis muga-muga seger waras lekas nganti pungkas donya akhirat bejo slamet. Selamat amin. Iki donga tuwek delok ta majulan nek donga tuwek. Perkara wis ketok. Delok blangkono wis kaya dukun, ngono lho. Ikete wis Jol. Kan sewu Apik. kanca. Jo kodhok. Aku ora nganggo jo. Karek kodhok tok monggo nek disuwike. Lho, piye to? Lah wong blangkon ngene kok dukun. Lah napa? Ngene iki germo. Saiki pira pasarane? Lho, germo iki aku ora germo sing ngono-ngono kuwi kok. Lah, germo Germo apa? iki antisipasi gerakan moral. Lho, saiki wong-wong ben luwih padha ngerti, wong-wong luwih dening padha ditata, awake dhewe mengambil positif pelajaran dari Mbak Corona. Iki lho, omongane bener cuma mukake ra beres. Bener aku cocok. Rata-rata terae ngono, anggere sing ra yajur pikirane bener. Ora apa-apa ora yajur kok dikentrengno ya beres. Kok kira ketok magic to piye Ra yajur. Urutan kedua Cak Dodok. Cak Dodok. Saya ini dari Jawa kan? Saya Indonesia enggak apa-apa. Iya, ndak apa-apa. Semoga masyarakat sini selalu guyup rukun, sehat selalu dan apa yang diharapkan kedepannya bisa tercapai. Oh, Monggo, Cak Komet. Seroman selah belas. Indonesia ya wis, Jawa ya wis. Inggris urung. Kowe ku biasane kan seneng bahasa Inggris. Basa Thailand apa basa Hong Kong, dagelan serba bisa. Basa Arab ya ora apa. Basa Arab ora apa-apa. Salam. Salam. Astagfirullahaladzim. Alah kok astagfirullahaladzim. Lali aku. Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak Ibu, kula lan panjenengan sami teng mriki nggih katuran mangempal dados tunggal nggih menika mboten senes nggih menika kangge ndongaake. Kangge ndongaake nggih menika anggenipun gadah kacat Bapak Lurah menika. Nggih. Mugi-mugi ya. Nggih. Napa ingkang dipun ijabahi kali Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kula lan panjenengan sami nggih kula dongake mugi-mugi rinten lan dalu. Nggih. Wonten dalam lindunganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kula lan panjenengan sami. Nggih. Iki donga ta siaran gas desa. Kaya mudin aku. Iya, wani ra karuan. Donga iku singkat padat jelas kaya telegram ngono lho. Aku ora iso. Ya iki lho maca layang iki. Ora iso melokmu. Dongamu ki nek mbok terusno mesti tuk-tuke dulur 4 5 pancer ngono kuwi to. Apal Tak maca layang ya, Mas. Nggih. Katur Pak Igit. Nah, nyuwun lagon mengki Mbak Utari Mbak Rani nggih. Sugeng mirsani sedaya kadang CFC ing pundi kemawon monggo tansah njaga kesehatan mugi pandemi enggal sirna saking Puh Jiono CFC Singgahan. Oh iya. Salam kangen sugeng dalu Mbak Limbo saking Pak Kasir CFC Jambi Kalitidu Jonegoro sak rombongan. Tombo kangen kalian kru cakrane ngrat. Oh iya, kanca-kanca nyuwun kopi jahe 88. Nggih. Saking rombongan Jambi Kalitidu Jonegoro. Iya. Assalamualaikum sugeng dalu Mak Cange kula atas nami sak kanca panitia pagelaran wayang kulit dalam rangka sedekah bumi Sido Asri dan sekaligus memperingati HUT RI ke-75 menyambut tahun baru Islam 1442 Hijriah. Ngaturaken sugeng dalu lan sugeng rawuh sedaya warga desa Sido Asri lan sekitaripun. Oh nggih. Iki saking panitia pesen sedaya tetap ngagem masker lan jaga jarak. Oh, mugi Covid segera berlalu. Ya. Dan juga menjaga etika bersin dan batuk. Nyuwun tayub gagrak tubuhan. Wow, iki Pak Yetno iki mesti. Ya. Iki nyuwun 88 no. Oh iya engko. Request saking iki Janaka Menek Kates. Oh iya. Dari Bapak Sukardi Gresik Jawa Timur. Kok Gresik ada-ada meluncur rene. Wah, nggih. Sembah nuwun saking Gresik luar biasa. Nyuwun 88 Pak Sepur. Iya, oke heeh. Dipinangani si Boko siji iki nggo nyuwun sesideman. Oh iya. Kleresan menika pamundutanipun Bapak Sekcam Jatirogo Mak Cangi. Oh, kirim salam rawuh saking panjenenganipun sembah nuwun. Engko ya ana sing nyumbang lagu no. Iya. Sih. Ono sing den anyar katon. Iya. Oh, nggih. Iki diwiti sesideman sik ya. Nggih manut. Heeh. Sing nembang sapa? Coba sesideman tak wiwiti saka Mbak Suli Seva sik. Iya, heeh. Wah, sindene kaya ayon-ayon ketoprak. Wah, ki tur ya wayu-wayu nggih Mas nggih. Wah, jeling-jeling. Malah putih-putih ya. Putih. Arang kanggo. Nomah terus maksudnya. Ngadeg Lis. Kinudang-kudang tansah bisa lelati. Pujiku dadi dapat gede pae-pae. Kudu ditatengan. Gede pae-pae. Kudu ditatengan. Selamat malmel. Selamat malam Pak Sigit. Selamat malam nek terus ketemu kowe iki hawane kudu malmel kudu mangan-mangan ngono. Oh, niki sanes panganan, Pak. Lah napa? umbrukan. Nggih, sembah nuwun Mbak Sulis. Nggih, Tapi saking sami-sami. Blitar. Nggih. Dalu menika sing pirsani wonten Sido Asri sak lapangan kebuak menika. Nggih. Full time. Tercatat 3.490. Walah jenengan kok itis Mas. Lho iki mau panitia sing adol karcis kan ya wis laporan. Iki sesuk iki do urun tuamban kelumpukno nanggap neh bar sesuk. Dele kok nang gawe anu kok itis terus ya gak tau mleset. Arep-arep rayajur ini raitis. Pesenane Pak Parmadi no iki sesideman. Oh iya. Lan sedaya para panitia
dalu menika. Ora lali kunjuk kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club Korwil Tuban. Sing padha kepareng rawuh. Sesuk bengi iso sambung meneh ana taunan sale. Oh, sesuk bengi. Ya, heeh. Mbak Sulis sesideman sampean ora ijen ning dikancani Mbak Ima. Oh, nggih. Sindene akeh kok berdua. Nggih, dadi dirangkep. Lis, iki ana Julang, ana Cak Komet, Cak Dodok, kowe milih rombongan kono apa rombongan kene? Antara Julang, Komet, Dodok kowe milih sapa? Jelas lho, Di jelas. antara tiga niki. Sing jelas aja sampai masa depan suram. Nah, Lho iki masa depan yo ketoke suram kabeh lho. nek iki sajur, Mbak. Omah yo kadual gedhek ning spiring ning gadean bojoku ayu tak dual sisan. Iya wis serah ta, sampean entuki wis to kire-kire. Wah, bejane Komet. Lah kene lah aku ingsun lha apa? Ya, kowe ambek sing bau reksa. Ambek sing bau reksa. Omonganmu atos ya. Sabar ya, Dah. Alah, wis kaya model ngene iki tenan-tenan. Cara wong mendem nunggu cuwil-cuwilan ngene. Ora masalah, aku golek dhewe. Apa iso? Tuku nang kono kulon wae. Mesti tuku jajan Oh lho. iya, ayo. Mbak Sulis pilih niki. Nggih no. Tolong dipikir baik-baik ya. Lho ngapa? Jangan sampai menyesal di belakang hari. Sudah tak pikirkan. Tahu sendiri kan, gebyok aja rubuh. Emper aja ambiu. Tapi rak merongos. Merongos kok bangga. Prangos lo kanggone apa? Lu merongos kok kanggone apa? Aku lho nuruti proyek ning kene ra ngarah muleh gara-gara merongosku. Lah kok iso? Lah kene iki nek usum udan wong golek luku, golek traktor royo-royoan. Wah, lah nek aku kan ora usah nganggo solar, kurepno mangkat geret dadi larian. Lah larian ndak terus untune kena. Lah raine beset Lah kabeh. sing penting rak aku pek bojo ah. Lho weh. Piye iki? Aku mbok ditampa mbok ora rak ken ana lah kowe. Ampang uripem. Mas Jolang aku ora apa-apa dadi bojomu, Mas. Tenan wis kowe nek dadi bojoku nduk. Omahmu aja kuwatir. Sama tembasne omah, Mas. Ya tak dol lah. Oh, wong lanang malah. Oh alah kok milah iki sampean. Eling Mas Julang eling. Sesuk sing bidang ora enek lho bingung. Bingung meneh iki. Awar cah wedok wedi nek dikon minggat. Lah nyapa nek dikon minggat? Alah iki takoni omong-omong. Aku beromong aku biayai. Kowe bae kepe biayai kowe. Iya. Ah tenane. Lho kono lho sing ngomong ora aku njaluk. Ora percaya. Coba ke ngrungokke suarane Mbak Ima sik, urut Mbak Ima. monggo, Pasangane Cak Komet. Lho Mbak Ima kae kok aku. Piye to Mas bar tak gandeng kok lali ki lho. Nah ketun to sampean. Mulane to diwiriti sik. Matane ajur niku Mbak hati-hati. Bawa dada gula ke Mbak Ima ke. Nggih. Sesideman karya Ki Haji Syukuron Suwondo Blitar. Ji. Wiwitane yo Mbak Ima. Wiwitane handerek sang peki Bening suaranya. priya bagus kang olah budaya Cak Komet piyantuk salam saking Mas Nurholis. Wah, Suko Grejeng Nduruan sak rombongan padha. Mugi salam kagem Bos Sarkiman, Juragan Diesel. Oh iya. Iki kok bengung iki gene iki salone. Oh, lah iki mbok deleh kene kok. Lho apa ngaruh? Ah, kono ku feedback kok. Masa ta, Jol? Mulane salon apik-apik kok. Lah terus tak deleh ndi, Mas? Nek neming sangno ki hati-hati. Dek ini ning kono-kono waranggono iku rorom niki ilang. Karek kabel-kabel tok. Wah, menawa kae ya kuwi kasuse. Lah ngapa? Aja delek bek lho. Aduh. Coba sulis men ora bengung.
Suaramu aja nganti ngono lho, Lis. Muga-muga guyu. Ayo Dik, ayo. Sowan Sowan menyang mesrane. kutha gedhe. Badhe tindak pundi Mbak Sulis? Niki badhe mbuak sampah, Mas. Wah. Paran. Bangetan cah iki. Piye, Mas? Kapan-kapan nek Pak Sigit ngendika umpama takok ngono ajeng teng pundi Pak Sulis ngono langsung ajeng nyuntikno mbae ngono ya. Saiki uripe ampang tetep guyu. Atik diguak nek ora sepenting nek ning krusekan dadi ya ora. Wong edian, wong edian. Lho. Aku mbok dadekno ora, Mbak? Ya karek kono piye? Mary. Aku tapi sakno iki. Tapi ya anu kowe mulai aja. Mulai piye wong sing ngejak kono lho jenengan dijak kono lho kok mbok kon bali engko Lho jenengan. ngenyek kene, Dik. Kendaraane kene, Dik. Lah iya jenengan sing nunut kono kok malah kono mbok Lah kon iya. bali. Aja mulai. Lah ya aja mulai. Wah aku piye? Wong kok ora cak-cak. Coba Sulis nek. Banter teruskan. Rupane ra gadeg. Oleh. Wah, iso mangku ya. Kandhani dalang ya rasa iri. Yo tetep iri, wong aku sing bayari ora tau mangku Sulis kok. Wis distempel saka Dewa Kayangan nek Sinden Ayu ku jatahe dagelan. Wah. Penyilan mik kowe. Reso. Borongane kon go mik dhewe ya. Ape omong apa? Wis ta kowe rasa iri. Dagelan iki nek ora uman mik ora sah ati mik iki gundah. Lah. Langsung maca kulhu. Kulhu. Kowe rasa iri Mas yo ngene lho, aku wani apa lho Mbak? Sulis wis kudu muka. Ngempet dek ya asline. Ngempet tapi kan lho wani jar kene wani. Lah aku apa ya? Ora, Mas. Aki ya ngono lho. Aku piye lah? Kaya iku lho, Mas. Apa to, Dok? Oh, iri ya kowe. Merongos-merongos lah sing penting kasih. Coba komet. Ngutang langsung kluk. Ora. Kaya iku lho, Mas. Soale ketene nak tak delok iki beda 20 kilo. Alah wis tak anggap cilik awakku ngono lho. Salah jengkengmu, Met. Anu sing kene rada anu e, Pak. Oh, rada. Ya wis, coba. Lah, wis kadung tak arakno rono, Cik. Wis kadung tinggokno mrono, Mas. Iki sing tengah kok kaya tapel wates iki. Asik. Coba Mbak Ima plek. Wah, Dodok pengen. Pengen mangku, Dok. Tenane lho. Mbok sing gender kudu pangku. Ya wis dituruti. Dan jengkeng no we. Dan jengkeng. Jengkeng. Si Mbak, si. Alon-alon, Mbak, alon-alon. Lho kok lah ya. Ya wis alon-alon ngene, Mbak. Rasane mangku. Oh, gobloke. Wah, masuk karo tenan to. Astagfirullahaladzim ya Allah. Mbak, ngadeg kok Mbak? Lah, ngadeg. Weh lugone. Lah, wis ya. Ayo. Wo, kancaku bento. Ya diterima-terimake, Dok. Ora masalah. Ora iso mangku sinden ora masalah. Asline iki sing kepengin ora kowe tok. Dalange lah kepengin. Wong dalang iki wis dicacah dhewe kok meri karo dagelan. Lah iya. Jatahe dalang apa? Lah gedebok iku. Lah iku mbok los-los kok seminggu metuntute kok. Hihi. Alah bayaran pikir keri sing penting rak remuk ya ora. Iya. Sambung Mbak Ima. Kuning kang saking Waduh, alemane Mbak Ima. Ben pengen ki lho sandingku ben pengen. Aku golek dhewe. Ndang.
Aku wis oleh. Ndi? Jilbab pink kae. Ayo, Bu. Apa gelem wong kowe golek pisan nek kleru no. Kleru piye? Lah kae bojomu sikile kiwa kabeh. Mlaku ora truk-truk nginyer rek. Lah gitu kan tak rabi kan delok sikile. Lah Joko Konter ya ora mbok teliti. Berarti teliti piye to? Lah mulane nek duwe pacar Joko Konter kuwi didelok. Soalnya kan lunggah terus, bareng dijak jalan-jalan nginyer. Aku seneng sing ginyer kok menak ora samarai. Sulis. Swara. Swara kurang permono ning wasesa ngungro. Apa nempel? Mbak Sulis gak duwe niat pindah ning aku to. Enggak ya Mas. Sorry lho ya. Pindah ning kowe iki ketok kok ape melok urip. Ya apa masa iya lho Pak Imang kok iso. Ima ngomong apa? Ini ki lho dere dodok ambune langu ngono to. Iki jane lari angon kok. Anu Mbak Ima lho do, Mbak Ima. Sumpah tre model ngene iki dicithak karo Gus sing gawe urip. Ruwet. Tuh lho, guyumu kok kaya kene iki lho. Aku cangkeme ya tuku nang pabrik Cikui. Padha. Nggonku dinggoni terus. Mbak Ima, ya. Nandananing Angungro marang bendara Tiah Sulistya pijer ngincangake alis. Kene-kene wong ayu, wong sing tak tresnani ya mung sliramu wong ayu. Muga-muga nangis. Cilik-cilik Kok endah. nek nangis lho, Mas. Kenapa? Enten apa, Pak? Kula tasih sehat. Wah, bathukmu kocar kacir. Apa? Ora bathuke isine. Lah iya wis sak lembut kok wong ayu. Dino iki gak adil tenan donya gak adil. Lalu nyekel joberong. Rasakno. terus. Terus tresno sesideman Sesideman karya Ki Haji Sukron Suwondo.
Bang Rawi. Tayub khas Tuban kok. Iya. Makasih Mbak Sulis, Mbak. Sami-sami Ima. Pak Ike. Mbak Ima karo Jolang, Mbak Sulis karo Cak Komet. Iki sing urung entuk jodoh, Dok. Aja semlang, Dok. Iki ana jodohmu, Dok. Nggih, wong sabar niku rezekine ngguri, Pak. Iki ana sumbangan saka panitia. Iki ana sinden iki. Sapa? Mbak Indri. Oh, Mbak Indri. Pun tepang. Ya Allah, Mbak Indri sapa sing urung kanca? Mbak Indri iki sembuh arang wis do kenal kabeh. Indri ngendi? Omahe endi coba? Indri niku to bakul kerupuk niku to. Alah. Piye? Ngawur Mbak Indri kok ora paham. Niki napa waranggana pun kondang daerah mriki. Oh, Niki nembe belajar. belajar karo nggawa buku mek pulpen. Nah, kuwi ape sinau. Oh, sinau. Iki didhawuh saka Pak Parmadi, Mbak Indri kudu nyumbang. Ngono. Nggih, sing ketemu ning musala wingi. Kene-kene Cahayu, kene-kene ya. Kene Indri, ya. Kene-kene rasa klamben, kok rasa klamben. Mas ora rasa sungkan. Rasa gede. Rasa klamben. Gue yo kanca-kanca ki padha perhatian mbek aku sithik. Kuwi jatahe dodok, Jol. Lah karek kene Indri milih ndi wong telu iki wong pilihan kok milih sing ndi? Saya tak caplono sik. Oh, alah ndase ape ditugel mesti. Lho kok ndas tugel piye ta? Mek anu ben ketok gaul. Oh iya ben ketok gaul. Lah nek ngono kan lho. Mudah, aku sing muda. Oh, mudah-mudahan. Selamat malam Di Indri. Selamat malam. Nama saya bukan Indri. Tak tebak sih, aja ngomong sih Mbak, padha rung kenale. Sapa?
Sapa, Met? Sapa jenenge? Nunung. Anu sing bener iki lho. Sing bener sapa? Iki kan isih putune karo Mbah Sarjiman. Jenenge Ki Sumilah. Lah. Kok malah raitis maneh iki nglambyar iki. Kene Mbak. Wonten melih. Yang ini siapa yang ini? Yang ini yang Indri. Yang ini yang Indri. Oh, kene Indri. Cocok karo impen karo Dek Bengi. Kene yang Cocok karo impenku Dek Bengi. Kok ngimi apa ngimi? Aku bakal dipethuki karo wong wedok sing jilbaban. Kalau yang ini namanya siapa, Mbak siapa? sini saya. Nunung. Oh, Mbak Nunung. Weh, rumahnya mana Mbak Nunung? Rumahnya Sidoasri. Sini sandal. Oh, si Dua sini. Oh iya. Putranipun sinten Mbak Nunung? Las Muji. Oh, Pak Mas Puji. Mas Muji. Pun tepang nggih kalih Pak Mas Puji. Alhamdulillah nika bakul pun terkenal bos mercon. Kok itis terus kan Dek? Mbak Nunung masih sekolah? Sudah lulus. Sudah lulus. Mengambil jurusan apa saya? Jurusan Medion karo Ponorogo. Sekolah kok. Tetang ganggu. Nyapa to, Met? Ayo, jurusan di. Jurusan Sidoasri. Berarti cah iki ndek cita-cita nge-grab. Nggih. Kalau yang ini siapa? Jen derek tepang nami kula Indri. Oh, iki sing Indri. J, Pak. Weh, kok ya tahu ketemu karo kowe to, Nduk, Bapak? Napa nggih? Heeh. Ten pundi? Kae neng kentingan ya. Oh, nggih, nggih. Nah, ra apa to. Mbak Tadari. Pripun? Angger wong wedok mesti diomongi ngono. Napa Kayak tau nggih? ngerti. Indri. Aja ngomong lho, kita ngomong biasa ae. Nggih, nggih. Kuliah ten isi ya, Nduk, nggih. Nggih. Mbak lah ra apa. Sakniki Semester piro? Semester 3 saniki. Oh, cah jati kelabang to kowe. Nggih. Walah. Berarti leres nikah, Pak? Heeh. Walah, nggih iki. terakhir ning Balai Desa lali. Wah, alah. Nanti ora tau bener aku. Aku Wong iki nek urung kenal iki aja ben angkrap ngono langkit. angkrap-angkrap. Darmuji. Piye, Dik? Aku wis tau pethuk iki ning Blora. Ya Dek Indri ya. J. Lah kok yamene wis iso munggah apa wis payu gedhange? Kok gedang. Gua kira Kok gedang to? Lah iki gak dodol gedhang. Lah. Coba kanu Mbak Indri karo Mbak Nunung nyanyi siji-siji napa bareng kur niku lho manut. Mbak Nunung nembang napa? Oh, caping gunung. Oh, caping gunung. Iya. Oke. Diboni. Oh, nggih ya Allah. Kowe kon mulai sik. Us. Ngawut Pripun to, Mbak? Oh, dibawani kan kancane Mas Komet. Wah, Sepurane kuping-kubek laran. ora diobong. Bocah diwari cawe kok ora malah ceria kok malah Kalung. pucet-pucet tapi mati. Ora Aku trauma. Trauma ngopo? Biyen tau cedak penyanyi kok. Terus piye? Bengkok yo entek, sawah kadol, Kok ora roh trike kok. TV kadol. Coba nganggo bawon apa mboten? Diboni Mas Komet mawon nggih. Oh nggih. Lah munggah malah kerepot no wong lho. Repotno piye to? Iki tegese perhatian mbek awakmu. Perhatian karo kowe. Kene. Ben mbek Komet. Siji-siji ae berarti Indri duduk kok ben nembang dhewe Indri. Indri. Iki men nundung dhewe sik, men pilah. Oh, aku mbek Indri duduk, ayo. Aduh Indri, kamu akan dimakan garangan, Indri. Lebih baik dimakan garangan daripada ditabrak truk. Lho, kowe iki kancaku kowe kudune mbela aku. Bapak kayak aku melok urun rembug kok. Aduh, sama Indri aja. Indri sing nembang sampean. Nunung. Nunung ya Allah, Nunung ya. Nunung saiki wis gedhi. Iki dudu nunung sing ning kono. Alin. Iki dhewe nene. Saben, ayo. Saben bengi. Hayalah sholat. Halah. Malah kaya adzan magrib mau. Saben bengi ngawang. Nganu apa Mbak Nunung? Heeh. Wis tengah 12 to. Heeh. Mboten saking bawa nggih. Ngoten nggih? Nggih no. Lah, ngoten nggih malah. Ganggu Nah, kejulang. Heeh. langsung. Monggo, langsung tembang mawon. Oh, soalnya nek bawa jengleng dagelan telu niku malah ngetekke jam niku. Lah, Nggih jam nggih trak entek sedaya niki mangke. Iya. Rayap. Malah rayaan niku remuk sampean nung. Heeh.
Sabar sayang, di situ dulu ya sayang ya. Gak apa-apa, sayang duduk saja gak apa-apa ya. Udah dikancani Om Jolang aja. Aduh. Indri di situ kalau pengen mutah, di sini belakang Pak Dalang nggak apa-apa. Sini Sudah bawa kresek kok. yuk. Mbak Indri ki piye ini. Buka saka vokal nggih Mbak Nunung nggih. Celuk, Nggih. celuk. Nggih, warga Sidoasri sini. Nggih, asli lokal. Dek zaman coba sak durung nembang tak takoni ngerti sing aran Caping Gunung sinten Mbak Nunung? Harus tahu, itu harus tahu. Harus tahu mamanya. Yang aran Caping Gunung itu yang penciptanya adalah Mbah Gesang. Gesang. Oh, iya. Yuk, coba. Dek zaman yuk. Di zaman berjuang Kelingan anak lanang tak rangkepi saiki tok tak tak tok ono iya iya sing nande-nande ning gunung kajadonge sego jagung Gunung desa dadi raja dangdut ke Mas Terangga Bone podo yo halo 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 di zaman berjuang Jur kelingan anak Biyen tak openi saiki ono ngendi jarine wis menang keturunan sing digadang biyen nate janji ning saiki opo lali ning gunung kajadonge sego jagung yen padha kasili capek gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja kene ora ilang
Matur nuwun Mbak Nunung. Mbak Nunung luar biasa. Nyunyung. Iki bakal sampean bakal dadi sinden Waranggono Kondang. Kondang. Nggih sinau. Syukur gelem nggon aku. Oh, mesti langsung saged nggih. Sing Nyintet tambah ngondang apik. apa? Lah pripun? Ya tak jak nyirami mbahku. Lho, kok ngoten? Ya jenenge labu-labet ki kudune kok awal. Oh. Ya tak balekke. Tangane. Sami-sami Mbak Nunung kula ingkang matur nuwun. Wah, iki dijupaki panitia. Ana Mbak Nunung. Sijine ana Mbak Indri. Ceblok pecah. Nggih, ngadeg Mbak Indri, nggih. Menika di live streaming Sige Channel. Sige Channel. Matur nuwun para moderator Sige Channel. Menika saking Mbak Nia Taiwan. Assalamualaikum Pak Sigit. Mbak Salam Nia kagem Taiwan. sedulur Cakraningrat Fans Club sedaya kemawon. Kali Mbak Nuwi, Mas Aguk Bailah wonten Bekasi. Nggih. Niki saking kanca-kanca Prias nggih hadir Mak Cange. Napa, nggih? Nggih, Bu Solik sak piturute komplit Tutup Priyadaya. Niku betok kol tepak dungaren Prias nggo kol tepak. Masa Prias kol tepak? Lho ora apa-apa jenenge bareng-bareng kok. Pak Kades Ngampel Rejo. nggih. Ntar dirawuh Dalu. rombongan. Nggih. Sembah nuwun Arsa Community kalih Trans Driver Kenduruan Jatirogo nderek nenggani Mas Sigit sembah nuwun. Ora lali Pak Darwanto ya kerek rawuh. Ya Pak Bambang Murgung Bongkol Tuban hadir. Iya. Coba Mbak Indri semester pinten mau Mbak? Semester 3 sakniki, Pak. Oh 3 sakniki jurusan Karawita. Oh Karawita. Berarti iso nuthuk iki. Kos-kosanipun sebelah pundi? Jalan Halilintar. Jalan Mboten, Dedek. ngajenge kampus. Iku mall ngarepe kampus ki mall. Tidak toko. Ambek dodol sosis nggih, Mbak. Ora masa sinden cita-citane kok nyambi sosis. Corona niku ora sekolah berarti nggih. Mboten. Oh iya, wes. Belajarnya online ya? Nggih, online. Oh, pantesan saya kemarin ketemu di internet ya? Oh, napa nggih? Iya, saya ketemu tuh. Mbak Indri dah? Nggih. Masa internet bisa simpangan. Aku simpangan karo Indri dek malah. Ngiti-ngiti. Coba nganu Mbak Indri, menika wonten permintaan saking Mbak Parmadi njenika podang kuning nggih. Nggih. Wah, iki. Engko nek apik apa nek gelem melu Pak Sigit pokoke ngono iso. Sindene Pak Sigit men akeh ayo. Engko tengen karo kiwa. Oh, Ben stereo. Iya, stereo. sekarang ini Pak Sigit Steril. sudah membuka lowongan Pak Sigit mencari bakat. Luar biasa ini. Bakat-bakat terpendam akan dimunculkan Maksudnya kembali. Pak Sigit bakate ning ndi kok digoleki? Ya kuwi apik iki ketoke Digo. Heeh. SMB. Apa kuwi? Sikit mencari bakat ngono. Nang gone YouTube. Wah, apik kuwi. Wondang mesti. Kok tak ter. Kok tak Nganggo bawa mboten, Mbak? Nggih, Pak. Oh, bawane Asmaradana biasanipun. Nggih. Nah, coba kaya ngopo. Salam kagem kanca-kanca CFC Sari Ngembat Singgahan sing wonten lokasi. Salam saking Mas Aguk Bailah Bekasi. Ya. Ayo nanonani. Nadyan wujud temong peksi. Alah tepuk tangan sedaya mawon. Luar biasa. Luar biasa. Ya Allah, suarane Indri koyo suarane Dasmi. Dasmi sinten? Dasmi kok Dasmi ki ahli bagian PKK iku. Oh, nggih. Dasmi apa? Dasmi watuke pales ngono kok. Apik ki ya. Bacet no, bacet. Ibuke Waranggono. Mboten. Oh, bapakipun dalang. Mboten. Dan apa? Kok di bakat seni, Nduk? Anu yuk. Kumpulan. Oh, sering derek kumpulan. Kawit cilik seneng jogetan. Oh, berarti anak apa joget dhewe ngene. Iya. Ndri aja ceritane lho Ndri. Anak apa? Wis langsung enten. Kaya wis tahu nek hubungan apa. Gawe talining brantong. Jati Klabang, Jati Rogo nggih melu niki. Kula rawane ijo, Pak. Dalam? Dusune ijo. Oh, ngijo. Nggih. Ngijo. Aku karo Indri jaga jarak pakane brengose koyo godhong tebu. Engko sok kaya Tenan. Dendri,
Nggih. Kalau boleh tahu sudah punya pacar belum? Derek. Aku juga belum sih. Sampai paten-patenan mesti. Ngawur ape SKSD. Nanonani. Alus manis tur Teng omah ijo pun enten kebayak kalih jarit gelungan. sampun tapi setunggal, Pak. Ora apa-apa. Mengko kekurangane ditukokke Bapak Sigi. Lah liyane teng kos. Oh, sing ning kos ora sati gagas, ning kene mbah sati gagas. Kula ndagel ya ana ya rene popo lho. Pedhok pisan kok terus tukono kebayak. Trateni. Lah salah kowe iki ndek bengi ora gelem teko kok. Lho, lah wong ki enten ayan jejiban lintune. Coba apa metke iki guyang-guyu ngopo? Pripun? Pepemu ndi? Dibuka. Oh, Meh kok kapan itu? Kita sudah jodoh kelihatannya. Tuh, temelang rusak iki. Ngapa? Lu ngepepek butang ini alusnya terus mbok mak-mak. Oh, iya. Ayo. Kono nek sing nom-nom aku pengen ngopeni sing tuwa. Iki yang genah, ngrembok kae lenga putih ayem ora karuan. Kok iso? Wah, masuk angin. Lah piyai sepuh iki anggere glegekne bahagia kok. Dak ngopeni sing nom-nom iku sing Android, sing Innova. Enak ngene iki. Ya bener, wis padha saangkatane cocok. Ih mbok goncengno KLE kena gamblok. Wong kawak muni Android. Cikalan yo cikalang. Wong ono ngene kok keren. Coba bacutke Nduk Indri aja ngrungokke omongan curu-curu sing ora pati beto. Kondiro. wasa winggan kula Nanonani. golek isi podang kuning Laling iba bunga ing atiku sing jaipong bagusi no. Ayo. Mesti. Terus TP-TP, tebar pesona. Menika ingkang jaipong menika tasih jejaka. Tasih legan nggih, Pak. Legan. Sak rombongan iku sing legan mung karo sing jaipong karo sing ngethuk no. Karo sing bonang. Ayo. Tapi bocahe do keset-keset. Enak sing ngene iki lho sekulino kangelan ya ora. Gampang disiksa. Gampang disesa. Disiksa. Lho ngaku bolak-balik ditulung minggat bojoku. Sing penting aku ora emoh. Rai gedek. Lah kaya komet lho. Anggere mbek Apa? bojone, anggere mbek bojone ra tau tukaran. Lah kok iso? Dek ingin dikongkon masang LPG bledos. Iki karo perkara ora tau tukaran bojone iki bisu. Nyek. Delok live streaming lho ki. Ana apa? Lah ngono wong mureng-mureng Alah muring-muring gampang, langsung kon lunga. ora kadung nyente-nyente LPG pasang. Kok aku sing masang jeblos, lah nek aku apa ora iso kejeblosan. Wong dienggo kalane. Mbak ke Nduk Indri. nyanding bisa dadi tombo Wah, ijek perawan tenan iki. Sih semester 3 kuliah sing sregep nggih Nduk nggih. Nggih, Pak. Sumpe nek lulus melu Pak Sigit. Nek urung meteng. Weh, apane omonganmu ku lho? Ora maksude wis nikah, bocah tak ora ngesper bocah lanang. Kok iso Lah iya. ya ndri ya. Oh lah, isih perawan. Indri sapa jenenge Nduk? Indrianti. Oh Indrianti. Ya Allah, putune Rukin ta kowe. Ruken sinten? Ya Yang ngren jebles ae. Rukin yen RW, kowe sing bocah tak dusi ning pet kae. Ya Allah. Waduh, Indri. Indri. Gotike kowe samene gedene. Hah, wis iso katokan dhewe iki. Anu nek iso ngidu mbok idoni lho.
Kok teko ndi-ndi? Piye Mbah Mrukin piye kabare? Ya, Nggih, sehat. Ayo dong uyah. Wong edian. Edan ngajak nguyuh-nguyuh. Lah nek Dik cilik gawene gugah aku kok pipis ngono. Lah cilik ya wajar. Lah iya kok. Niki digarap napa podang kuninge, Mbak? Garap apa enak kita. Terserah, Pak. Oh, terserah. Mendingi ngledek. Oji. Iki ana garap anyar soalé. Ayo, Mbak. Buka muka ya. Ngopeni iki ae. Kayak sambel. So awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng miterang goleki ora krasa esuk awan. Dangdutke Mas Raya. Bungah yen nglakon nyanding piran. Ora bakal atiku diwang liyan. Yen si podang anduduk ati kepranan. Ora
Yo nganu Bapak diparingi nomor WA-ne iki. Nggih. Salim. Salam kan ke Bapak, Kok nomor sepatu apa nomor HP? Yo nomor HP to, Jo. Oh, nggih. Bakate ben tumbuh. Salim karo Bapak, ora komplit nek urung karo aku. Lagi. Nek iki mono sunah ayo langsung bobok. Iya. Nek kene langsung ya. Kene ra apa-apa ya bener salam karo Danyang ra masalah. Apa nek nesu tambah ganteng ayo. Angkel aku jejer mek komet ki aja jejer aku ah. Lah ngopo? Dirasani wong iki. Dirasani piye? Komet mek jolong awor kok raine kok takir karo cok bakal. Sing ngongkon jejer ya sapa? Kowe iki ngaleh kene lho, nek ngene kan aku iso ngimbangi kebagusanku to. Kowe kesulahan aku, kowe kesulahan aku. Wah, model kaya disamber mledhet ngono kok. Iso kebagusan. Nggih, sembah nuwun menika wau Mbak Indri kuliah wonten ISI. Jurusan Kerawitan semester 3 luar biasa. Ora nyono ora ngirono, cah ngijo Jatirogo ana sing kuliahane ngisi. Nggih. Jenenge Jatirogo. pendam ya iki. Iya, heeh. Sembah nuwun iki uga dipantau kanca-kanca akeh banget iki WA-ne no. Oh, nggih, nggih. Saking Mas Eko CFC Tengger yang memantau saka Bogor. Oh, Bogor nggih. Mas Antok Pertamina, weh iya memantau iki buat Pak Rohim, Bos Aku Wambangilan dan Pak mantan Camat Paringan. Dari saya Mas Antok Pertamina, injih. Mas Tongpo singgan, yo iki Mbah Namari mau yo komplit. Oh, Nggih, Mbak Namari selalu hadir, Mbak Namari. Mbah Namari hadir, nggih, nggih. Saking Bluro Pak Bambang, Pak Camat Tunjungan memantau sembah nuwun. Pak Sigit, oh nggih menika kanca-kanca kenduruan Jatirogo singgan kelersan dalu menika sedaya ngumpul. Wow. Saking Pak Bambang Rembang do memantau nggih. Pak Kasmani Kaliori Dresi Rembang nggih memantau. Sugeng dalu. Coba nek iki Mbak Yosi Dian Pratiwi. Nah, Heeh, saiki Pak Ngatno Dwiantoko Semarang kanca-kanca CFC Semarang. Ayo. Juragane Gabah sapa? Bu Hajah Mimin. Oh iya. Kapan wayangan neh? Mbuh iki Ude Cipta Wijaya iki sok mbenyok wayangan neh. Ngaten Yos. Coba do nelongso jamane jaman rekoso. Urip pancen angel kudu ngerasa ngomel. Ati kudu tentrem yang gawe karo seneng. Ulat ojo bodho yen dikongkon yo sing Selamat malam Selamat malam bujange Mbak Limbo. Komet karo Dodok ora ngatasi musuh. Ora ngatasi bocah wegah tirakat kok. lah kok tirakat pethuke ya ngono kuwi terus. Kok pethuke kaya ngono kuwi piye sangkek bungaku ya to. Wis 5 sasi ora ketemu kanca-kanca ya to. Ora tau tanggapan terus iki lekas timik-timik. Meta dari Ora tau pedhot sing penting ayo seget warat. seger waras. Anu cangkemku rong dina kelet terus kok. Cangkem kok kelet itu enak to piye. Seger waras. Nggih, nembang Mbak Yosi. Nggih. Nggih, menika wah saking Mas Plonteng. Iya, salam kagem Mas Rangga. Oh, ya Mas Plontang. Mas Plontang. Pak Didik Pasean. Iya, memantau Mas Wanto CFC Jatirogo. Kakak niki mau sing titip salam Gian. Walah, HP-ne kula ngantek webek iku tak kei stop map. Saking Mas Bagong Yogi Medion titip salam kagem para dagelan-dagelan. Nggih, Mbak Nowi Hongkong nggih. Dalang saking Hongkong. Coba permintaan terbanyak menika gerajakan Banyuwangi do kangen gerajakane sampean Mbak Yosi. Ya. Engko bar iki kopi jahe 88. Wah yo. Oh, nggih. Karmane ngampel rejo no iki. Wah yo Pak Kades.